Wis dirasa seneng karo wong lanang kuwi ya sih. Durung lanang mau bagus apa ora, Nduk? Yen perkara bagus, sampeyan tasih gak kuwatir. Bocah lanang sing tak tresnani iki bagus ra karuan. Basane jagat iki lho, Mbok. Ora ono bagus kejaba sing tak tresnani iki. Walah, pancen kowe lagi nandang asmara, nandang seneng ya. Bocah bagus lho mbok alenggono. Umpama aku bloko, umpama aku kondo. Aku wedi kalamun bapak iki ora sarujuk, bapak ora gelem nampa jeraku. Apike apa eleke apa yen wedi yo bloko karo bapak karo simbok. Nek ngerti sapa wong lanang sing bojo mau. Ya mbok ya. Ya wong aku ya wis seneng yen kok pendek bojo yang aku ngomong putu ngono lho Nduk malah. Wong gelathuk ayo no. Iki lho Pak, aku lagi jagongan karo anakmu. Coba sawang. Anakmu napa? Sawangen to, apa sampean ki ra nyawang karo anakmu? Yen to anakmu wis beda kaya dina-dina biasane. Coba saiki katon ayu ning ngene yen dandan. Yen disawangke ngene tansah musa mesem guyang-guyu. Kaya-kaya ki seneng atine ngono lho Pak. Terus tau bupi. Kok tau Ben seneng. Kok ajari. kok tau Yang ajari. kepengin ngomong putu. Lah nek pengen ngomong ya pengen. Aku mau kurung saka buriku ngomong. Aku ki ora ngukuti. Aku ki mek kondo ngene lho. Yo atine ono lah apa yang iki kondo karo bapak lan simbok. Dimen bapak lan simbok ki ngerti sapa sing mbok senengi ngono lho Pak. Wong mbok percaya karo getaking kodrat. Garis sing mepestet. Anek pancen wanara sari. Wayahe jatahe arep bojo mengodayo ketemu lanangan. Lah ya pengen ngerti nak ya ora apa-apa jeneng wong tuwa kok kuwatir karo anak ki nak ya lumrah to Pak. Lho wis tak kandhane karo bapakmu. Ngene ya bangga padha duki. Kowe nak sing ngerti. Napa? Aku iki lak wis prawan gede. Umpama aku mau tak ya panas to, Pak. Omah-omah di omah kok sampe. Lho, tegese omah-omah iki aku duwe bojo. Nek cara pitike wedok memeti ngono. Ya, wis wayahe ngendok. Wah. Ana anak Terus ora kok diupamake. umpama kowe seneng kuwi sing senengi candi. Ya wis ana bocah lanang sing iso nyocoki karo aku. Kaporo saben dina iki ya karo aku. Saben bengi aku ngomongke koyo aku wis Wong aku. Iki bapak aku ki kondo, Pak. Ora tau metu. Saka pagak kok wis jare ketemu iki. Lho, tenan yo, Pak yo. Saben dina iki ketemu karo aku. Kaporo tak awungi tak. Lho delok Apa? turun kowe. Ya ora iso kok iso turun aku lho Pak. Iku nyatane ngabui le ngabui kapan. Tenan yo, Pak yo. Malah aneh-aneh. Enak piye to, Bu? Kok kondo wis mbok ambungi ngono kuwi. Ini stok iki ya wong loro karo aku dikeloni. Aku ora krungu. Sini. Perawan karo Joko. Ambung-ambungane jero seneng resmi tau. Lho sampeyan ora ngerti to, Pak? Ora perlu aku sing ngarani aku sapa. Sampeyan yo ora ngerti to. Ngerti kondo nyatane ra krungu. Ya mesti wae bapak karo simbok ora ngerti. Ora ngerti piye? Perdogonmu ketemu karo bocah lanang mau sakjroning ngimpi. Alah. Mimpine iki diomongno sik. Ngimpi karo turu dhisik ndi? Ya dhisik turu. Iki kok ngomong ngimpi dhisik. Ayo iki yo malah Pak, aku wis kebacut tresno. Pokoke aku goleke bocah lanang iki. Aku nek kon metu-metu. Metune nang ndi terus wong lanang kuwi mau jenenge sapa? Nek jenenge iki Kakang Trowolu. Ning yo omahe aku ora ngerti. Jenenge ngerti kok omahe ra ro iki. Lho sing tak enteni iki jenengku Kakang Trowolu kondo ngono.
kene ora ana lho sing jenenge Trawolu. Lah aku ya ora ngerti malah aku topane pane. Lah sampean ki wong lanang ayo ngerti menawa aku pulang karo bocah-bocah iku. Pelanaan ya ora ana. Bocah jenenge Trawolu. Apa budidayane sampean goleke sing jenenge Trawolu? Lah Lah kon golek Trawolu maneh ndi kok kon golek. Sampean budidaya ning di papat dhewe sampean goleki Jan ora iso dadi bojone. Lah carane terus piye? Carane golek piye? Ya sampean budidaya. Angger ana wong ganteng takoni jenenge ngono. Wonge lho Pak tak kandhani. Wong iki bagus. Eh. Dhuwur. Ya. Kulitane iki kuning, lincir kuning. Wonge hajian. Ning jagat ki ono wong bagus. Dadi angger ana wong bagus lencer kuning. Yo iku Dhuwur kuwi Trawolu. Lah meneh ngakune paime. ora yo Pak. Wah, momen ndas. Sampeyan ki aku jadek kan Pak. Adimu ae ndang kon rene. Sapa? Esa. Sak. Mesa. Lo dicelok kangamu rene lo. Celok ngomong kok kangamu naro rene kowe. Rene sing kok lagi jawab ngono kok iso. Lo celok kangamu. Aku lagi pepot. Aku lagi ewot, aku lagi ewot. Omongan kok angel iki kok ngomong apa lele? Aku lagi repot. Pakai repot Iki repot apa iki lo kangamu pengen ngomong karo kowe. Repot kowe nek aku sendang mosok ora teko. Alah, lho bos. Bos ngarepke sapi ono pagai lho. Sapiku ora sapimu dhewe. Lho. Ora, pating teleng ya. Empatmu teleng empatmu. Aku kandhane kok malah kecangkem. Oh. Bantah wae kowe iki lek. Lho. Ah, Dirungokne sik lho kangamu ngomong ki aja omong kowe iki an. mbak-o. Pepe mbako. Yo. Lah mbako kok di pepe meneh iso ki lho kangamu. Tapi ketewe. Sakilone 50.000 kowe ora godak mbakku. Wah, ngono. Kang. Ngono. Aku. Ngomong apa? Kowe lho kowe. Ana apa kok celuk-celuk aku? Iyo, Takon mara omah. Iki tak wenehi kabar. Ponakanmu Wanarasari iki wis ngombang ngambungi lanangan ana nek pitung wengi. Heh? Wanarasari. Aku kan? Ya. Heh? Iya. Ngeloni wong lanang barang. Nah, Loh, kok pitung dina pitung bengi. aku? Iya. Ambungi wong lanang. Iya. Ngeloni wong lanang. Iya. Satu biak. Wah, takon ora jawab lho. Disenengi wong lanang. Apa? Trawolu. Halo? Trawolu. Tangi. Ora ro. Tuh. Panero ya tak parani. Ayo, nek omong ngeko. Ngeloni wong lanang iki cah piye? Jange Wong piye? lanang kuwi mau jenenge Trawolu. Bocahe gedhe dhuwur lencir kuning. Ya. Baguse ora umum. Terus? Kowe kon golekno gak. Lah, Gagah piye? Nek wekang ora ponamu mati terus piye? Golek golek. Ana kok kaya karo sisan minggat. Kang. Ane nek bangun kok. Wah, hai anake apa? Anakku. Lah yo, anakmu. Ayo. Tanggung jawabmu. Ayo. Apa ya kon aku? Lah iki ponakane sapa? Aku. Lah iya. Lah kowe pani kok sapa iku piye kon golekno? Yo lah anake ono. Anakku. Yo, Aku mangan melu sapa? kalau sampean. Melu aku. Heeh. Nek cara aku mangan marek turahe pek kowe. Heeh. Gandeng iki akeh turane pek kowe. Heeh. Kowe tak perintah goleki Trawolu. Kowe ganteng
atiku. Anggepan kowe mangan sisa. Ngake wong. Kau gak selalu. Jenenge Trawolu. Omahe gak roh. Sing penting golek wong lanang ganteng takon. Ya iku. Pelange yo uwi. Apa? Golek wong. Ya, Omah ora roh. Terus upane yo ora roh. Lah ku golek kuwi piye? kowe tresno karo Wanarasari ta ora? Yo tresno Wanarasari ki apamu? pongaanku. Anakku. Heeh. Kowe nek nganggep ponakan ndak padha karo anak. Heeh. Umpama Wanarasari mopo njaluk marang kowe tak wenehi ta ora? Tak wenehi ya. Seneng karo jenenge Trawolu. Bocah ganteng lencir kuning. Lah nek aku momoh ngono piye? Momoh golek piye? Ya kowe mau minggat. Ya. Barange do tinggal kabeh. Ah, ora kan. Gelem apa ora? Lah yo bos yo. Golek sak Yo. Yo. Ning ngene lho Kang. ngene piye? Goleki yo goleki. Terus Joko Tawolu kuwi kiri-kirine piye? Ciri-cirine Trawolu. Bocahe bagus. Nek ora bagus ora Trawolu. Lah kulite. Golek isa kecekele. Ketemu urip yo kae urip. Wange bagus. Lek putih, ambute. Rambutnya yo Ambute ireng. Dong. Dong cetak. Nah. Irunge. Mandani. Bagus kaya aku. Yo kaya kowe kaya kadal. Sok rumangsani bagus. Pokoke nek gelem takono nangger Joko ganteng ora sing ganteng takoni. Nek sekirane ra ketemu golek ana. Ketemu urip yo goneng rene, ketemu mati yo gareng rene. Ngono. Lah kira kapan nggonku goleki? Sabar, Bos. Sabar, Bos. Emang ah? Yo makan ta. Sangu. Kudut. Apa? Sangu. Sangu rene kono. Lho. Kamu ayo. Aku ora tau dikek duwe kangamu njaluk samu aku ora duwe. Kudut. Alah ora duwe wis nganggo duit pusat kok tak Alah, yo. Boleh. ora Boleh. duwe kok bisa. Simono bendut aku nyemlatot. Alah. Gak. Ngono suwe lho. Alah. Yo. Alah. Omah. Apa mang golek sisih melek. Joko Trawolu. Kok kowe ngerti? Joko Trawolu kuwi tenan. Melayu ras melayu. Sajake kok bunga atimu. Bunga hati. Sawise kowe ketemu kelawan aku. Tenan iki sapa? Aku Nyai Guntari. Nyai Guntari. Iya. Aku atuh saka Pelawan. Teko ning kene aku golek kowe Joko Trawolu. Lagi sepisan iki aku weruh Nyai Guntari wis kondang kawentar Kondange apa? minangka sepuh ana ing desa Plalangan. Ya. Wong wadon Ya. nanging bisa gawe tentreme ana ing desa Plalangan. Joko Trawolu. Kepiye Nyai Guntari? Seneng lan adu matiku bareng aku ketemu karo kowe. Mergo adoh saka Plalangan teko kene aku golek kowe bareng wis ketemu. Lah saiki aku tak kandha karo kowe. Yen pancen ana perkara kandha lawan aku.
bojoku. Calon bojo. Yo, Banjur sapa? kowe. Ketemu pirang perkara. Loh, Kok aku kuwi calon bojo? kowe aja lali lho ya Joko Trawalu. Lali. Kowe aja lali. Mergo kowe wis tau turu karo aku. Sik to. Aku wis kelakon turu bebarengan karo kowe. Iya, turu wong loro ning kamarku ning senongku. Oh. Kuwi dina apa? Jam pira? Aku lu mlebu ana ing centongmu. Dino malam Jumat kliwon kok tau. Malam Jumat Jam kliwon. 12 dingin kowe mlebu ning senongku. Wayah wengi. Ya, Kok nganeh-nganehi. tengah wengi kowe mlebu ning senongku. Kowe ngeloni aku. Kowe isih-isih betoku. Nganti kurang trima saya medun teko janggutku. Aku ngrayah teko janggutmu. Ora cuma janggut isih kurang marem saya medun teko dadaku. Tanganku teko dadamu. Teko dadaku. Kowe isih kurang marem isih golek liyane saya medun teko wetengku. Kelakon tak lus-lus. Teko wetengku Joko Trawalu. Kowe isih kurang trima saya medun meneh. Lho, kok bar lah ning tengah kuwi. Lakon saya medun bareng teko tengah kuwi. Banjur aku lapo. Aku tangi. Tenane ki ngimpi. Iya, aku ngimpi karo kowe. Nyai Guntari sesuk maneh yen arep cerita mbok yo ngimpine didhisikke. Lah turune karo ngene disenti. Yo dhisik turu. Lah iya. Aja bingungke. Juju rahayune ngimpi. Yen to kelakon aku carem asmara kelawan kowe banjur dosa apa sing tak sandang. Kok bisa dosa? Mergo kowe lan aku kuwi ora bojo. Yen ora bojo iso didadekno bojo. Ora bisa. Ya iso ta. Wong bebojoan kuwi kanthi dasar tresna. Ora ampiak awur-awur kaya ngene. Lah wis ngomong ta wis saben dino kowe cedhak karo aku tak glibeti ra petresno karo aku. Kuwi pawadanmu. Bener ya? Nanging beda kelawan pawadanku. Pawadanmu apa? Tresna kae ora bisa dipeksa. Tresna kae garapaning ati. Ning yen aku duwe kekarepan kok ora bakal kudu tak peksa. Aku ora bisa. Sapa manis? Arep ngopo? Nyanyi. Ya, ya. Aku kok malah wedi. Ora sadar karo aku. Sira.
sepuh ana ing desa Plalangan. Nanging tumindakmu ora bisa kanggo tulodo marang aku. Ning papan kene kowe taeman mergo aku seneng karo kowe. Seneng. Wong kepengin aku kepengin sampe bojo. Lan kowe bakal tak mulai. Ora bali aku ngelingno kelawan kowe Nyai Yen Gendang. kowe ora bisa dadi bojoku. Ora ana wong wadon sing bisa ngukok karo kowe. Atas itu wong wadon. Kanggo bondo kekuatan opo? Yen to tetandingan kelawan aku. Kenapa karo Nyai Guntar? Begini ora. Bukti kene papan kene. Yen Nyai Guntar ora bisa dadi bojomu. Ora ana wadon sing bisa dadi. Tentu kene papan kene Nyai Gendang. Joko Trowolu. Uripmu wis sekarang wis modar ning papan kene. Ning arep aku sumpah yen Nyai Guntar ora bisa nglakon duweni Joko Trowolu. Ora ana menungso liya sing bakal bakal dadi bojomu. Dodol ada gagak. Angel kacak. Ora kawah. Aku mulai tolu. Kenal. Hah? Kenal. Mulai wong aneh ramu. Omahe ora. Wong yang bagus. Mulai ke ning. Yo, meh mirip karo aku. Ya ora buka. Uang dan yo. Tuh. Tangi ya, Mas. Tangi ya, Mas. Loh. Bocahe mati. Bocahe bagus. Wete utih. Ironge mbangir. Apa iki ya? Sing jenenge Trowolu ya. Pesene kakange nek ana wong bagus. Ana urip digawa urip. Ana mati gawa mati. Ah timbang kesuwen sak sore. Tanggure balik cah iki ta. Terus piye? gendong-gendongan karo batang ini mau. Kamanung wis napa? Goleki Trowolu. Ya. Wonge bagus. Ya. Kulite putih. Ya. Kira ngembangir. Ah. Entuk urip go balik urip. Ya. Mati go balik ati. Lah wis tak takon iki sapa? Lho, hah? Iki mas tak takon ta urung? Ya urung. Lah urung ditakoni kok digoreng iki piye? Lah mati. Mati.
wae. Wae. Ben Jero kok ditilisik. seret ta? Lah yo timbang ora kanggo Ya ben wae. ditilisik. Lah, iya, Pak. Tak Trawolo aja mati, Kang. Iya, Ono apa? Trawolo, Pak. Iki jenenge Trawolu. Iki to bener. Bocah kene omahe kono wae. Ayo nambani pesek ah. Mateni wong. Aku lek nambani piye? Wong nambani rongku ora iso kok nambani wong. Wes tambanane. Yo ora apa-apa sing Budidaya. Senengane anakku. Walah jebule kok ya pinter tenan lho. Kaya bagus Iya jebles karo aku. Member aku. Alah perwakilane. Sawangen irung kowe growong kok iso. Ndek enom. Tambane iki. Ilere tumo. Ana tuwa kok iso lir. Wong menungso yang iso nemokno ilere tumo, nambani wong mati iso. Anggere iso sing iso aku tok iki. Yo iki ngantek 30 tahun, 200 tahun iki lho. Kene. Aku malah kok peluk-peluk. Waduh. Wadimu nek gebas-gebes bendina ngene. Kang, Apa? bos, Ayo. Joko Trawolu mati. Ah, Kok tambani dadi urip? iya. Iki aku ndek peluang usaha iki. Piye? Peluang usaha. Apa? Mergo sampean iso urip nek wong mati. Kowe duwe ide. Nah, kidul mah ana kuburan. Ah, Ning kidul ronggo ana kuburan. ah. Kok ning kono kuburan wong mati diuripno kabeh. Ing bali nang omahe dhewe-dhewe njaluk warisan sing akeh. Lah nek sing diuripne iku mau isih utuh ora apa-apa. Lah nek sing diuripne isih balung tok terus piye dak medeni wong. Malah kena nggo atraksi atau akrobat ae. Oh, sing mati iki wedok-wedok tuwik-tuwik tak uripke ben bojoan karo kowe ngono piye? Aja Kang. Wong sampean iso sulapan. Niki teng pundi kula? Kowe neng Pagak, Niki Desa Padang. Desa Pagak. Jenenge sampeyan iki jare Trawolu. Nggih, kula Trawolu. Ah, mau sampeyan mati. Pun kelakon mati kula. Mati. Jarene kae dulure aku adike kula jenenge Pesek. Iku sampeyan mati digorene tak tambani. Ngaten. Nggih, ceritane Heeh. nembe kemawon kula niki tetandingan kalih Nyai Guntari. Sesepuh wonten ing Desa Plalangan. Petinggi wedok kuwi. Nggih. Awit niku Nyai Guntari tresna dumateng kula mboten saged ngimbangi sak teman dadosaken pasulayan. Oh, terus mati. Nggih, Ditemu adike kula niku. menawi ngaten sampean ingin nguripke kula. Kula nguripke iki merga ana pamrihe lho, Gus. Wonten pamrihe? Anake bojo kula Nggih. jenenge Wanarasari. Niku edan karo Joko Trawolu sampeyan. Jare sampeyan nate ngambungi ana 7 wengi. Lajeng sinten anakipun sampean? Iki anak kula Wanarasari. Kula kinten sepisan iki kula pinanggih
Anakipun sampean kok kelampah kula ngambungi niki pripun? Ngapusi kowe kan. Nganti kaya ngeten iki trang. Sampeyan ngeloni barang ora kurang ajar sampeyan iki. Wanara Sari aja kaya wara. Kok aku kelakon ngambungi kuwe, jangguti kelawan kuwe. Iki ndek kapan? Dek bengi. Dek Ning bengi. jero ngipi. Oh. Banget le tresno ngantek dimpekno ngono lho, Mas. Lajeng kersanipun Aku njaluk wong sampean wis bojo tak durung. dereng kula niki tesih Joko. Umpama tak rabekno karo anakku Wanara Sari nggih. Rek, Loh, malah mulai pesek. aku aja tunggu. Ngantuk. Rewang ono urun-urun rembug. Urunan. Eh? Ben. Urunan duit. Urun-urun rembug, urun-urun omongan. Wanara Sari kae tresno kawan. Kepengin bojoan kawan aku. Heeh. Yen to aku nemoni lakon sing kaya ngene aku kudu kepiye? Tampa. Nggih, kula tampa. Tak tampa. Nggih. Cangkemmu mandi le. Loh, aku asal dukun mandi asli. Ambone kowe gelem ngomong. Ya gelem wong mantu bagus sing ngene kok ora gelem ku. Ini ya le. Rawolu Nggih pripun? sauntara wong omahe bapak kuwi ra ana wulung sap lintring kabeh. Ana dolanan karo Wanara Sari ben cerak sik. Kono nang mburi kono. Main atus kula nyuwun pamit. Wis setawan iku. Ayo sekolah. Anak bisa apa piye kono lho, Nduk. Alah. Eh, Dia anak nang wayahe ngedu kok iso ngono. Polahe cah pun aku. anakku ponan jan persis kowe. Nek ngenan kaya ngene iki. Ora persis pesek. Ora Apa? anake pesek. Kebogiro langsung kowe wis wani jodohke calon bojoku Joko Trowolo karawan anakmu balekke Joko Trowolo ning tanganku yen pancen ora mbok balekke kira nyang guntari sebakal geger nang padak. Salah kuwi apa? Lah aku kok ditantang Guntari salah kok. Mergo perkarane kuwi Joko Trowolu. Lah Trowolu sing gawa sapa? Aku. Lah sing gawa kuwi kok sing ditantang aku. Lah, dirabekno karo sapa? Karo apunanmu, Lah, Wanara Sari anak sapa? anakku. Lah iya, Lah sing gawa sapa mau? aku. Lah kenapa ora kowe sing ditantang? Lah sing kongkon sapa? Sing ngomong aku. Ya sing kongkon ah. Lah ngomong iki ra nek ketemu nyatane sing nemono sapa? Aku. Lah sing nemono kuwi ya sing tau jawab kowe. Terus Guntari adepi kowe. Moh. Sak. Umurmu kuwi isih dawa. Tur kowe elek ora ana wong seneng rabu. Sapa ngerti Guntari ketemu kowe bisa wang barek ra iso dadi bojomu. Ah. Ya apa ngerti bejamu. Siji sing nyelametke Wanara Sari kudu kowe mergo kowe paling. Ngono ya. Loro sing nyolong Trowolu saka Guntari kowe. Terus Sing maju kowe. ya bos, ya sabar. Mangan ora? Yo mangkat lah. Kek. Iki pesek iki ya. Ana apa-apane pesek nang ya aku kehilangan. Wis sampean anu kono lho. Aku tanpa pesek utek ora mlaku. Lah kula Mulane dhek takon maju mengumburine aku. wis sampean nang Oh, bali. Thank
pesek. Pesek rupamu kaya tekek. Apa? Senajan rupaku kaya tekek ya to, ning ana petingane. Ketingane apa? Gede dawa. Apa sing gede dawa? Tanggung jawabku. Tanggung jawab karo sapa? Hah? Karo sapa? Sapa ae. Mangsa. Ngene lho, Bro. Ora sangene ngene ning ngarepku. Ora sosok apik kowe kara. Jane Baleke Joko Trawalu. Joko Tawalu. Ayo. Joko Tawalu wis. Ya aku seneng. Kondange pesek kuwi mau nek ngomong binding lho kowe kok ora binding. Kondange pesek irunge druwung. Nek ngomong binding lha kok ora binding. Lali kala-kala ya lali aku. Nek api-api antai yo, api-api akeh yo. Wis kadung lali wis bacotke lalimu. Ya kala-kala ing. Ora lali to ati kotor aku. Api-api antai. Ora sah ndumuk. Kowe ora sah seneng karo Tawalu. Terus Iki ana wong lanang sing luwih bagus. Sing luwih gagah ijeh Joko. Gantine Tawalu. sapa? Sapa? Pengen to. Sapa menusane aku tak ngerti. Pengen lo nang. Aku. Piye? Aku. Kowe Yo. Ape seneng iki? Ape gelem iki? Aduh. Jujur yo. Masa kembaran rupamu kepengin dadi gantine Joko Trawalu. Aku anten bayi. Bari, Eh. bari iki wis disawang saka sedotan. Rumangsamu. Ning kene aku mau kuwi Joko Trawalu bakal bojoku. Nek ora kok baleke pagat tak geger. Yen iso ora dibaleke tak pateni kabeh. Lah yo. Kamu kuwi hadi ngunangku. Kowe Apa? Kamu kuwi. Apa? Are mengkon bindeng kok bindeng ra mudeng. Kuwi ta Trawalu dadi ponakanku. Terus Awe, ayo. Nak kowe njaluk. Waduh. Pak. Adep yau. bukteke di papan kene. Joko Trawalu bakal rebut kanthi tanganku dhewe. Ulus. Mogo. Nek kowe ora gelem minggir. Ah! Terus matang. Apa? Matane. Macan. Macan. Tak kira makan. Oh! Apa? Terus kodok. Wah! Ya. Pengen kowe. Pengen ya. Ora butuh. Ah! Terus Apa? ingkang. Apa itu? Ingkang. Apa itu? Ingkang. Apa? Ingkang. Kintal. Sabrang. Ora iso. Ayo bujuk-bujuran yuk. Tak rebut calon bojoku. Ora itu. Tak paksa. Kotosi kowe. Kowe. Oh! Bener diapormu elek. Lakon ta ora kowe mau. Wis lakon. Jare kowe nganggo jurus kodhok bareng. Tok, alinte dayang. Ayo, Ora wedi. ora gelem. Ora wedi. Lah aku diotosi. Asmane. Bundari Apa kira? ana Su, aman sini su. Gosek rampungno perkarane Barya ning Plalangan Trawalu ben dadi bojone Wanorosari. Aku bakal bali ning Plalangan bareng karo Joko Trawalu calon bojoku. Dadi nek ora karo Trawalu piye? Yen ora bisa karo Trawalu, pagat tak geger. Nek kowe ngrusak pagak
Mungsumu iki lho kebo Yen Joko Trowolo diwenehi aku klebu kebo kira Jangan. tak tulis ki papanke. Halo, panjenengan. Asem papang lho. Kapano Kang? Ae kedhot sore. Ngono. Kae sukane jero. Wes. Ayo. Tarik pendem urip-urip. Dari pendem urip-uripan. Ayo. Mati ta urung? Hah? Jane gue manek gelem karo kowe arep tak silangno. Ketoke dinu wayahe. Ayo. Yang wedok angker ora umum. Lah ben bongo karo. Mata ya bangko. Ayo balik. Hei! Kok nangki. Hei! Kebo kira ya aku kalah kok cepetke lan kok pendem urip-uripane nggone asem papaku. Ning ngertenono ya. Lamun sapa wae sing lewat asem papa kene sing ngarep tumindak kuwi kok ora bakal bisa lanjut uripe. Bakal tak jago kebekiro. Umara. Dheweke lara ati senajan wis mati. Kula somben wong pagak wong telanakan. Omah manten anyar surup kok liwat kene esok liwat kene wayah durung rubuh kok nganti bareng kena walak dadilan patine. Kula kanggo pepele. Papan kono kae sing kanggo pendem, mendem guntari. Ya kono ae. Erek nang ngisore asem sing tugel. Papan kono sok katelao asem papan asem. Iki Kang. Rebupon kemis wage jemah kliwon. Iki senen legi iki. Satu legi. Ya sok Ayo. Satu legi, satu kuwi songo. Legi kuwi 5. Apa 5? 5. Nah, iku nikahe Wanorosari. Ya terus ngene Kang. Allah. Nek kowe ape mangku nyename kuwi dhuwur-dhuwur dianggani, kanca-kanca aja diulemi. Kira-kira ditanggapno apa ya kudu dipikir. Mulyane ben ulem. Ya ana sing mangkat rongga, ya ana sing mangkat ning Jakenan, ya ana ning Cakwangi pelem gedhe sak piturute. Aku tak turu ae ya. Kowe kuwi takon marani dulurmu lanang. Aku yo ngambil gawe. Loh, aku Sogati. Kowe gak ngono le. Tunggal. Lah iya adimu kae kandhani. Ngono. Sauran-uran cek ora rukun karo kakange aku wong wis seneng ae. Dadi mau dinane setulugi ya. Ah, setulugi. Wes aku tak Ayo kandhani. Heeh. Nek arep tak rabeno Wanorosari karo Brawalu. Wis nganggo den musik. Sing hati-hati. Ya wis terus. Lah gelem ora ora. Yo yo Kang. Wadon ae
dina kok ya durung iso nemok. Apa kagak-kagak? Loh, Kakang Pesek. Selamat ya, Mas. Ayo. Iki mau kok nganti nemok dene kian. Aku ape amahmu. Arep dolan ning omahku. Iya. Gledho. Heeh. Iki mung cukup dolan mung karono kangen karo sedulur apa pancen ana wigati. Aku yo kangen yo. Ping angka. Oh, aku ape? Abang. Menehi kabar. Oh. Jur kabar apa Kakang Pesek? Dulurmu Kebo Giro. Kakang Kebo Giro. Agak ape mantu. Lho. Ponak aku Anarasari kae wis nemu jodoh. Jauh bagus. Wah. Gondrong. Kuwi calon mantune Kakang Kebo Giro iki jenenge sapa? Jur omahe ngendi? Nek omahe aku ora ro. Nek jenenge kuwi Joko Tawa. Sapa? Joko Tawa. Joko Trowolu. Ya. Malah engko dadi ngantene kuwi dina Setu Legi. Dina Setu Legi. Seminggu kas. Yen ngono lah wis cedhak kurang Wis seminggu. seminggu. Ayo ngene. Apa kowe kampit dhisik ning omahku Gledho? Alah, Ayo mangan-mangan, ngombe-ngombe wedang sik. ora usah. Wis ketemu awakmu nang kene aku tak balik yo. Kesusu bali. Ah. Yo, wis mengko aku mesti jagung. Aja lali nembang yo. Ora. Aku tak pamit. Yo, sing hati-hati yo. Pirang-pirang sasi lah ketemu. Jebul iki aku oleh kabar saka Kakang Pesek. Yen Kakang Kebo Giro arep mantu jebul calon bojone Wanarasari ora liya Joko Trowolu. Ya, pengen aku sronjol gua kepengin duwe bojo Trowolu. Sadurunge kowe dadi manten Joko Trowolu